Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala a'udzu billahi samil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahu 'azim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul Mu'amun Jamaah Majelis Ta'lim Abil Ustaz kangge Al-Ustaz Ghazali dan Jamaah Masjid Al-Mujahidin yang kula hormati, mangga kula lan sampeyan sesarengan menuju syukur marang Allah Subhanahu wa taala kang sampun nyekani nikmat datang kula lan sampeyan sedanten, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat walafiat, sehingga kelawan nikmat niku kula sedaya masih diparingi saged melaksanakan ibadah salat subuh berjamaah lan dilajengan kelawan ta'lim. Mugi-mugi kempalai kula datang masjid niki angsal maghfirah, angsal barakah. Salam Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Kula diaturi datang Al-Ustaz Ghazali kongkon ngaos, kongkon ngaji. Kula sebenarnya belum bisa ngaji. Nah, bahasa kitab aja masih belok kayak wong kelelep katanya. Jadi ini sih sanes kula ngajari ngaji tapi bebarengan ayo kula ngaji karyan sampean. Ada saban-saban taklim kula teng salaya kula diniati niat belajar, boten sasarangan belajar. Mugi-mugi mawon wonten manfaat lan berkah. Para bapak, para ibu sedherek kula hormati, kaitan kelawan bulan Ramadan. Tentu ya kula lan sampean kerasa seneng lan bunga katanya. Napa malih namun kula lan sampean uning weruh ning berkah manfaat fadilah lan keutamane bulan Ramadan lan keutamane puasane bulan Ramadan. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannu an takuna sanatakum laha Ramadan." Dari Kanjeng Nabi, lamuna umat ingsun weruh ma fi Ramadan, apa-apa kang ana ning Ramadan, la tamanu maka pasti bakal ngarep-ngarepaken antakuna supaya dadi apa Ramadan asanatan setahun kullaha sekabe. Kullaha Ramadan sekabe itu bulan Ramadan. Jadi jare Kanjeng Nabi lamun aku lan sampean ki weruh ning keutamaan lan berkah bulan Ramadan, jare Kanjeng Nabi katanya, pasti umat ingsun pengen kira-kira selama setahun itu wis Ramadan kabeh katanya. Ramadan kabeh. Kira-kira aku lalang sampean pengen wis setahun Ramadan puasa, puasa Ramadan. Ini kenapa mau? Karena buatan uning beliau apa fadilah keutamaan lan berkah kang wonten datang bulan Ramadan. Sehingga apa? Beli pengen setahun puasa baik Ramadan baik. Pengennya sebulan baik kayak suwe pisan katanya. Sebulan baik kayak suwe pisan katanya. Tapi jare Kanjeng Nabi lamun weruh apa kang apa fadilah keutamane apa kang ana ning bulan Ramadan, pasti umat ingsun pengen kira-kira bulan Ramadan itu bulan Ramadan cuma sebulan, tapi kira-kira setahun ke Ramadan baik katanya. Cuma karena kula lan sampean boten ning apa kang wonten datang bulan Ramadan, akhirnya kula lan sampean merasa ya sebulan baik abot kan boten puasa ku abot gitu ya. Nah, tapi alhamdulillah datang Karang Dawa sih rame boten ya. Sengawit awal sampai akhir boten ya. Mudah-mudahan mawon nggih. Nah, mila sekemangkatan datang kesempatan niki kula badhe nyukani semangat dumateng awak kula kiyambak lan kangge sedaten jamaah Masjid Al-Mujahidin supados
saged tingkataken amal ibadah datang bulan Ramadan iki. Jadi lamun sampeyan ning bulan Ramadan kula atau para ustad, para kiai ngomongin langke maning masalah ganjaran maning neraka surga maning koten ya. Puasa maning ngomong ke puasa maning aja bosan-bosan. Dalam rangka apa? Ngueni semangat datang kulalang sampean supaya saged ningkataken amal ibadah kulalang sampean ing bulan Ramadan, karena mumpung kulalang sampean kepanggih ketemu karo bulan Ramadan. Sebab kulalang sampean ki mboten uning apakah tahun arep bakal ketemu man karo bulan Ramadan atau mboten kan mboten. Bute kata teng mriki ya, tahun mriki mungkin wonten jamaah kang masih saged berjamaah teng mriki, tapi tahun mriki sampun boten wonten. Ade bahwa kang arane umur itu hak Gusti Allah kang weruh. Nah, pamali datang bulan Ramadan, ayo mila saking makaten, mumpung kula lan sampean ketemu karo bulan Ramadan, kula lan sampean manfaataken bulan Ramadan iki kanggo ngata-ngataken ngake-ngakeken gawe amal kebagusan kanggo ibadah marang Allah Subhanahu wa taala. Wonten daipun hadis Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al jannatu mustaqatun illa arba'in nafarin. Jare Kanjeng Nabi, surga iku ngrinduaken patang golongan uang. Jadi saya ki lagi dinteni ning surga. Sampean pengen beli dinteni ning surga? Pengen mlebet datang surga? Cuma kangelan kula masih urip, sampean masih urip. Syaratnya mancing surga ku kudu mati keren nggih. Kudu mati dikit. Ane pengen tapi beli gelem mati-mati. Ya angger wae angger ketemu katanya. Al jannatu mustaqatun illa arba'atin nafirin. Surga iku ngrinduaken ngarep-ngarep patang golongan uang. Sapa kang patang golongan uang mau? Talil Quran, kang pertama uang kang baca Al-Quran. Dari sapane uang sing lagi uripe saniki wekal baca Al-Qur'ane, maka uang mau dipastiaken jare Kanjeng Nabi dirinduaken dinteni di arep-arep ning surga Gusti Allah. Kapan di arep-arep dinteni begitu teka kira-kira disambut mboten? Pasti disambut. Kang nyambutin nyemberut apa senyum? Senyum. Kenapa? Karena lagi diinten gitu. Bila sakemangatan mangga lamun sampean pengen di arep-arep akan surga Gusti Allah, rajin-rajina baca Al-Qur'an. Napa mali datang bulan Ramadan ya. Kenapa? Karena Al-Qur'an ingkang diwaos atau dibaca ning kula lan sampeyan niku badhe ndugiaken barokah kangge wong kang bacae. Dadi sapa wae sing baca Al-Qur'an pasti angsal barokah saking bacaan Al-Qur'ane. Lan bakal angsal balasan sing Gusti Allah kalawan kebaikan, kelawan ayat-ayat, surat-surat, huruf-huruf kang dibaca datang kula lan sampeyan saking Al-Qur'an. Bahkan balasan sing Gusti Allah kanggo wong kang baca Al-Qur'an balasane dudu sesurat, dudu seayat, dudu sekalimat, dudu selafat, tapi per huruf setiap huruf saking Al-Qur'an iku ndugiaken kebagusan kanggo wong kang bacae. Jadi lamun sampean baca bismillahirrahmanirrahim pirang huruf iku, maka oleh kebagusan sejumlah huruf ingkang wonten datang lafaz bismillahirrahmanirrahim. Apa maning ning bulan Ramadan kang setiap amal kebagusan dilipat gandanan ditikel nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dudu bae cuma 10, dudu bae cuma 70, dudu bae cuma 700, tapi sampai 1000 lebih ditikel nang setiap kebagusan kula lan sampean nalikane nglakoni kebagusan ning bulan Ramadan. Jadi mangga kula lan sampean sing wekal-wekal baca Al-Qur'an. Mung cuma kanggo wong-wong kang tua kaya modele kula lamun kacamata ketinggalan ing omah ki lamun kongkon baca Al-Qur'an kangelan ndelenge huruf Al-Qur'an lafaz Al-Qur'an iku kaya semut rombel gegolongan ngoten ya. Jadi priben kula lan sampean supaya saged maos Al-Qur'an, kula yakin wong karang dawa pada bisa baca Qur'an kabeh. Karena kang arane baca Qur'an beli mesti kudu ndeleng tulisane. Kelawan apal-apalan uga sami pada baik kula sampean maos Al-Qur'an. Contohnya kula lan sampean maos Al-Fatihah, beli kudu ndeleng Al-Qur'an, tapi dibaca Al-Fatihah berarti sampean baca Al-Fatihah, baca Al-Qur'an.
Sampean ku apale kul huwallahu ahad. Hari surat Al-Ikhlas bawakan ngerti tadi. Wong kene bakal ditakoni coba bacanan surat Al-Ikhlas embu. Tapi lamun bacanan kulhu insyaallah pada hafal kabeh. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sampean maca surat niku surat Al-Ikhlas atau kulhu mboten ningali atau blindeleng ayat apa blindeleng tulisane tapi pada baik kayak baca Al-Qur'an. Jadi kangarane baca Al-Qur'an iku beli mesti kudu ndeleng tulisane. Jadi mulane ayo semampu kula lan sampean ing bulan Ramadan ki sampean ki bisa baca apa saking Al-Qur'an iku. Bacaan Arab kulhu, Arab An-Nas, Arab Al-Falaq, Arab Surat apa ayat kursi lan sanes-sanese. Mumpun ing bulan Ramadan ngata-ngatakan bacaan Al-Qur'an. Sebab jari Kanjeng Nabi sapane wong sing baca Al-Qur'an maka bakal dirinduaken di arep-arep ning surga Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan saban-saban Al-Qur'an yang dibaca datang kula lan sampean iku pasti ndugiaken berkah, barokah kanggo wong kang bacae. Sampean saniki sampun hatam pirang juz nih. Pirang juz sampun hatam ping pirang selama niki. Pengen kira-kira tiap dina hatam Quran pahala ganjarane kayak hatam Quran pengen boten? Bener pengen. Jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau dawuhipun Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh maring para sahabat-sahabate, "Aya jitu ahadukum an yaqra'u sulusal Qur'an fi lailati." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh maring para sahabate tanglet nakoni maring para sahabate, sapa sing mampu diantarane sira kabeh baca Al-Qur'an 10 juz ning waktu sewengi. Sapa diantarane sira kabeh jare Kanjeng Nabi ning para sahabate sing mampu baca Al-Qur'an 10 juz, sepertiga saking Al-Qur'an berarti 10 juz. Al-Qur'an itu ana 30 juz, berarti sepertiga ya 10 juz. Jadi Kanjeng Nabi siapa di antarane sira kabeh sing bisa maca Al-Qur'an 10 juz ing dalam sewengi. Ya. Para sahabat matur maring Rasulullah fasaqa zalika alaihim, maka pasti kemungkinan iku nyusahaken ngrepotaken kanggo para sahabat Kanjeng Nabi. Wa qalu, maka para sahabat jawab, ayyunna yutiqu dzalika ya Rasulullah, sapa wong kang mampu baca Al-Qur'an sewengi 10 juz. Kula ge mboten mampu 10 juz. Ade maning 10 juz sejud bae kapan dipaksa. Apa ning bulan Ramadan katen ya. Ning sajane bulan Ramadan di boro-boro ngoten lho. Kangge kula sanes sampean kangge kula ki ambek iku. Ya. Wa qalu ayyuna yadhiku dzalika ya Rasulullah. Jadi para sahabat siapa ya Rasulullah kang mampu baca Al-Qur'an 10 juz ing dalam sewengi. Faqala, maka jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahul wahidus samadu sulusul Qur'an. Bacaan kul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sulusul Qur'an iku termasuk pahala ganjarane balasan sing Gusti Allah pada baik kaya baca Al-Qur'an sepertiga Al-Qur'an atau 10 juz. Jadi kalau sampean pengen setiap dina hatam Al-Qur'an ya, karena mboten saged baca Al-Qur'ane, kula sukani solusi kelawan hadis niki, mangga sampean setiap dina baca kulhu ping 3. Kenapa? Sapane wong sing baca kulhu Allahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ping 3 pada bae kaya baca Al-Qur'an 30 juz. Pahalae ganjarane. Mangkonon ku kanggo wong kang mboten saged maos atau baca Al-Qur'ane. Kanggo wong kang saged baca Al-Qur'an maos Al-Qur'ane, ndeleng tulisane luwih bagus maning.
luwih bagus luwih utama kanggo wong kang baca Al-Qur'an ndeleng tulisane dibaca Al-Qur'an sengawit Al-Fatihah sampai An-Nas. Lebih utama maning lebih bagus maning Qur'ane. Hari kulhu si pasti apal kabeh kan. Ya. Sebab kulhu termasuk iku surat Al-Qur'an. Lan wonten fadilah keutamane kangge kula lan sampean. Dari duduk semana baca kulhu ping 3 terus kula lang sampean oli balesan sing Gusti Allah kebaikan sing Gusti Allah kaya dene baca Al-Qur'an 30 juz tapi wonten padilah lan keutamaan-keutamane di antarane apa? Wonten salah setunggile tiyang muslim waktu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ninggal. Nalikane ninggal wong mau langit tiba-tiba kaya mendung. Riem-riem. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad SAW duwe pikiran, duwe perasaan khawatir aja iki bakal terjadi kiamat. Dugi malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi Muhammad SAW lan nyukani ngoni weruh. Ya Muhammad, ya Rasulullah. Ya. Jadi apakah diwatiraken Kanjeng Nabi aja kini terjadi al-arab terjadi kiamat. Malaikat Jibril nyukani uning dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW duduk arep kiamat. Iki ana wong Islam umate panjenengan dinten niki ninggal. Tapi kenapa langit sampai redup sampai adem, pangkeng mawe panas jadi ning adem. Dijelasaken ning malaikat Jibril wong muslim mau kang mati mau wonge ngamalaken surat Al-Ikhlas. Saban dina saban waktu beli kelalen baca qul huwallahu ahad ningen di tempat baik. Bahkan nalika niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus ditempataken di tempat kang sada dhuwur sehingga kampunge bloke wong kang mati mau katon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Kanjeng Nabi Muhammad nyolataken wong kang mati mau iku arane Muawiyah dudu Muawiyah sahabat Kanjeng Nabi atau kang dadi pemimpin Bani Umayyah, tapi Muawiyah iki wong Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, tapi Kanjeng Nabi juga mboten kenal ate beli parek karo wong mau. Tapi kiambake mlebet agama Islam dan ning sedina-dinae kiambake ngamalaken surat Al-Ikhlas qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ning endi bae dibaca katanya ya, beli kelalen baca qul hu. Sehingga pada nalikane mati nalikane ninggal ya, maka langit itu dadi redup. Redupe langit duduk karena mendung, duduk karena arep udan. Tapi redupe langit karena apa? Ditutupi ning suwiwiye sayape para malaikat Gusti Allah. Makanya nalikane Kanjeng Nabi Muhammad SAW nyolataken Muawiyah kang ninggal kang karena ngamalaken qul huwallahu ahad saban-saban dina pernah tinggal baca qul hu. Malaikat-malaikat Gusti Allah melu dari makmum lan nyolataken Muawiyah mau. Ku padilalan keutamane wong sing ngamalaken qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mulane aja aneh, lalu sampean aja mlundang lamun ustaz baca qul huwa ping 3 konten kan. Biasa ping 3 ya tadi ya. Ping 3. Iku sunahe sengriku. Artinya apa? Dalam rangka ngamalaken lan biasakan supados kula lan sampean ajak lalen baca qul huwallahu ahad ning endi tempat bae. Padilah lan keutamane mekaten. Duduk bae wong mau mati ing dalam keadaan muslim dalam Islam, ada dalam keadaan iman, tapi disolataken ning malaikat Gusti Allah. Karena apa? Karena kiambake ngamalaken Al-Qur'an. Lan fadilah kutamane Al-Qur'an uga sapane wong sing baca Al-Qur'an maka insyaallah bakal ada saking penyakit itu saking penyakit ati. Kula lan sampean kadang-kadang ngerasa gering nalikane untuhe larat. Ngerasa puyeng kane ndase puyeng. Ngerasa gering nalikane wetenge larat. Tapi nalikane ati sakit kula lan sampean beli pernah ngerasa lagi gering. Nggih mboten? Uang ngerasa sakit nalikane semuanya kebeler atau terjadi kecelakaan luka iku nembe diarani gering lan ngerasa sakit. Tapi nalikane ati sakit duweni sifat hasad, iri, dengki, curiganing wong suudzon iku penyakit ati lagi sakit kapan mengkonon itu.
Tapi kula lan sampean beli ngerasa bahwa kula sampean lagi sakit. Padahal kang arane sakit ku ana loro, ana sakit jasmani, ana sakit rohani, kaitane kelawan ati. Tapi nalikane ati sing sakit kula lan sampean beli pernah ngerasa gering, beli pernah ngerasa dia apa kudu segera diobati. Mulane nalikane enggak ada sifat-sifat kemboten saya kadang-kadang dideleng nang bae. Nauzubillah min dzalik aja sampai. Padahal kang arane penyakit itu selain penyakit zahir ya, uga ana wonten penyakit batin. Penyakit batin itu kaitannya kelawan ati. Ati sing sakit yaitu ati sing duweni prasangka-prasangka blesak ya, gibah, namimah, perasaan seneng ning wong, iri, dengki iku penyakit ati kang kudu segera diobati. Sebab lamun beli jage diobati akhirnya apa? Nambah penyakitnya. Nah itu. Maka sapane wong sing bisa baca Al-Qur'an atau sering baca Al-Qur'an insyaallah ati bakal diobati kelawan bahasan Al-Qur'an. Karena Allah Subhanahu wa taala dawuh datang Al-Qur'an ya, surat Al-Isra ayat 80 roro wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifaa wa rahmatul lil mu'minin wa nunazzilu minal Qur'an lan ingsun nurunaken Al-Qur'an kecuali cuma kanggo obat jar Gusti Allah wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa sifaa wa rahmat lan rahmat sing Gusti Allah. Jadi Al-Qur'an iku obat lan rahmat sing Gusti Allah kanggo sapa? Lil mukminin, kanggo wong kang iman, kanggo wong kang percaya datang Al-Qur'an, bahwa Al-Qur'an iku kalame Gusti Allah, Al-Qur'an iku pituduh kanggo kula lan sampean, Al-Qur'an iku kang nyelamataken kula lan sampean. Mulane Al-Qur'an kang diwaca ning kula lan sampean iku bisa dadi obat lan bisa dadi rahmat ati welas asih Gusti Allah kanggo wong kang bacae. Mulane insyaallah ning kene wis beli aneh dukun lamun ana wong kering pasti ngundang ustaz, ajinan. Dalam karena dasar ayat niki wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Arti diyakini bahwa kelawan bacaan Al-Qur'an itu bisa ngilangaken penyakit, bisa ngobati penyakit, baik penyakit zahir ataupun penyakit batin, terutama penyakit batin. Mulane sapane wong sing baca Al-Qur'an insyaallah ati tenang. Ati tenang. Lan wong sing bisa baca Al-Qur'an terutama bocah-bocah sing bisa baca Al-Qur'an atau hafal Al-Qur'an iku menambah kecerdasan. Beda antarane bocah sing bisa baca Al-Qur'an karo sing bisa baca Al-Qur'an. Kula teng sekolahan wis niti lan niteni pirang puluh tahun. Kula kebenaran ngajare masalah agama. Ngetes bocah bacaan Al-Qur'an. Ana bocah sing bisa baca Al-Qur'an bahkan apal Al-Qur'an apa ayat-ayat Al-Qur'an surat-surat pilihan ana bocah kang kangelan pisan apalane nilai ku beda saban tahun mengkono ning sekabe pelajaran dudu ning pelajaran agama ipa ning pelajaran sejene ge beda rendah kang bisa baca Al-Qur'an. Artinya apa? Bahwa bacaan Al-Qur'an lare-lare bocah-bocah sing bisa baca Al-Qur'an apa maning apal pirang surat atau sempamane juz 30 apal kecerdasannya beda. Mulane teng sekolah Ustaz nembe weruh boten ya. Kula wonten seleksi kangge kelas tahfidz bocah-bocah kang kanggo ngapalaken Al-Qur'an. Seleksi apa? Baca Al-Qur'an baik. Begitu mancing pertama ya lagi MPLS perkenalan siswa baru katanya dites kemampuan baca Al-Qur'an ya cuma selembar saat ngetes ya katanya terus dikelompokkan kang lancar baca Al-Qur'an di sekelas nang di kelompok nang satu kelas dari sekelas iku beda hasilnya guru-guru akan pada protes nggula Pak Udin kenang apa sih bocah kang pintere ning kelas kelas abai kok beli dibagi-bagi sih ya. Priben sih seleksi jare kula ku seleksi cuma maos Al-Qur'an baca Al-Qur'an bae bocahku kongkon baca Al-Qur'an sing pinter sing apal apa dudu sing apal sing lancar baca Al-Qur'ane manjinge ning kelas A. Katanya. Ya tapi ning kelas A dari pinter-pinter iki keutamaan lan kelebihane bacaan Al-Qur'an. Dari sapa bocah sing pinter baca Al-Qur'an apa maning apal ning Al-Qur'an bakal nambah kecerdasan kanggo bocah mau.
Mulane nalikane anak putus sampean semamane apalan-apalan Al-Qur'an aja watir ndase mleduk otake mleduk. Ya, kena katen pelajaran justru sebaliknya. Kelawan baca Al-Qur'an, kelawan ngapalaken Al-Qur'an, maka bakal nambah kecerdasan lan nambah daya ingatan lebih kuat. Mulane sapane wong sing sering baca Al-Qur'an, insyaallah bakal diaduaken saking sifat penyakit pikun. Jadi kalau pengen sampean pengen boten pikun, sing rajin sing ngawitkin baca Al-Qur'ane. Walau ayatan walau cuma sekedar seayat. Lamun awis akeh pikune akeh beli kelingane ngoten ya. Narokin kan ngendel wis alamat pun. Berarti tanda-tanda jarang baca Al-Qur'an. Sebab apa? Sapane wong sing rajin membaca Al-Qur'an, maka wong mau bahkan terhindar saking sifat pikun atau penyakit pikun. Nah, penyakit pikun kan kelalen katanya kangelan kanggo wong tua-tua. Mulane jarang diantarane wong tua kang beli pikun kok ya. Kecuali wong kang biasa baca Al-Qur'an ngaji lan sanes.